ono ae. Halo. Bos-bose ning kono kabeh kalo. Oh. Eh. Kayak jurakan-jurakan. Nah. Gebok diamput. Iki lho. Are salah aku tok ngenteni kowe tok. Yo salah aku iki, Bos. Yo oke. Salah dhewe, ya dhewe. Yo. Gak kono ning kono. Ning HP sian. Urung rilis. Urung rilis. Aku ora iso, HP ora kena nggih ngecepne. Walah. Ngecepno. Lagumu. Nang, karek karek sak lagu iki kesempatane. Yo sitok kuwi tok wis bar sitok. Wis. Yes. Awak sering berarti wis ana apa wis. Pantun. Tapi sing
Ton. Tadi cek soundnya ini pakai asli Zoom 16.000. Oke, sudah selesai. Iki lho tukang anune iki lho. Tukang utir. Iya iya no. Memet kan jauh di sana. Bebas laguku rodok ngawur emang piye bahasa jugune. Jemosak masuk dok. Masuk ngelak diwai featuring Mas Bre channel ya. Mas. Anu bos sih bos. Lagune Kang Panji. Oh anu dok. Rojo. Raja Panji. Mending. Ini yang atas pakai yang biasanya aslinya, yang bawah pakai box damput, pakai asli juga. Ini box-box yang belum digrill. Ini teman-teman, jangan lupa juga like, comment, subscribe-nya ya. Ini kita pakai genset. Ini kita pakai genset yang 80 kVA yang itu. Hei, anu, apa sini operator anyar? Bagian mata ni jengsa. Bagian mijet macam sini. Hati-hati, dul. Cuma rangka apa tak bos ni kot? Oh, yes, hiburan. Gabut ni rumah. Karena acara yang muter salon kan. Arep ngadak acara rene acara, yo rung enek sing nanggap yo an. Lah iya, nemu dhuwit 2000. Eh, rezeki bos. Kalau jajal lagune cah kalau jane iki. Cuma. Iki sing gawe Kang Andi ta? Heeh. Kang Andi. Sing gawe cah kae. Timbangane budrek kae kan. Entar sik. Lur. Pakai 4 power. Nek didekekne ning glindingan ngene iki penak ngene iki. Arek nggeriat piye to? Nggih, Pak. Weh. Gak awakmu ketok mundak ganteng kae. Saploke entuk sing keri lho. Ganteng jaman biyen to. Alhamdulillah. Piye jam yang ngapun? Langsung mujur ning. Lagu ra penak padahal malah liyane kok sing ngarep-ngarep ada apa ayu. Gobel. Nah. Kalah dia turing men. Oke. Teman-teman, jangan lupa like, comment, subscribe. Terima kasih. Beh, saya terima kasihnya bos ya. Gimana dinta ini matur suwun, Bos? Iya ta. Njajal lagu ya lho, ngene Kang Andi ya. Lagu. Nah. Sing ge semongko ya. Semongko. Arek sis. Nggih. Sukoco nguli lur. Nguli brewok. Wis tau aja. Yo. OTW. Lebokne ngetokne ya sing ngene iki lho. Sopirmu kurang canggih sih. Nah, wis. Yo terus. Terus. Eh, cepitane kuwi. Woi, cepet eh. Cepet. Angel iki. Angel, wis. Hop, nadap, jadrok, jadrok. Keper. Nih. Oke. Oke, wis mari. Nah. Oke teman-teman, jangan lupa like, comment, subscribe-nya.